Oke guys, kembali lagi ke Philip Fazio di sini, dan kali ini kita akan berangkat kerja lagi ya, seperti hari kemarin. Tiada hari tanpa kerja ya guys. Pancet, pancet. Selalu di posisi yang pancet. Untuk pembahasan kali ini kita akan mengupdate pasar Ploso juga. Ini ada pasar buah yang belum diresmikan tapi bangunannya sudah jadi guys. Pasar remok. Kita akan sepilkan pasar buah Ploso. Nah ini guys. Masih gede ku pasar buah iku. Ya tapi yang jual cuma 3 orang. Sengkepet. Tempatnya besar tapi yang jual cuma 3 orang. Yang jualan Yo, buah. kan delok meneh. Iki ndol telu tok piye konsepe. Ya nih Oleh ya. bengkoang tapi digeletak-geletakno iku pun sak biji. Ini guys, jembatan Ploso di tahun 2025 karena sebentar lagi mau pergantian tahun, jadi kita abadikan jembatan Ploso di tahun 2025. Kondisinya seperti ini guys. Nah, ada bambanya guys. Rambut jagung. Oh, kayangan rambutnya. Nah, Rambutnya nayang. jagung, guys. Bukannya nanti mbak ini. Nek gak gawe helm gue biasa cedek. Ayo, sentul-sentulan itu. Rambut jagung guys. Nah, wis mandek. Kita disemir beles kok ya. Apa tuh? Oh, gak sih jerone gak iku. Jerone ireng iku ya. Yo semire wis luntur wis suwi. Yo gak hanya kayak ngono. Abang jabone tok. Servisan HP iki rame tagak ya. Rame aja. Oh iya, rame ya. Rame. Mesti ono masih enek ya. Iya. Duh, Ayo nyebrang kok. lali. Gara-gara ndelok konter emang apa servis HP emang. Kok lu, pakai urukan itu ukur yo masjid itu. Iket ketika sih bangun masjid ora dadi-dadi. Bangun terus Yo. entekno anggaran. Ya duwe deh. Dewe wong akeh iku. Oh iya. Oh, Lumayan. ukur. Aku pirang-pirang truk ya mlebu. Berarti sedina njaluk duwe pinggir embung iku Nah, 400 500 yo. enek paling. Ono Ono 100 500 sedina. Ping taulan. caulan. Berbulan-bulan itu sampai dadi ya. Tahun-tahunan nek. Kuwi jek takon sak ngono iku. Tahun-tahunan Tanah hasil wakaf. Duit pembangunan ya pembangunan ya pinggir rembong. Wis sampai dadi wis. sampai
sampai gede. Masuk. Wong-wong yo nyeper bareng. Nah iya ya, Kagetmu gak nyeper. Yo nyeper positif. bareng, positif. Wong duwe keluarga. Mulai rembang atus dino yo minimal 50.000. Sih. Saya kata wong siji. Yo Yo gak ngelumpuk-ngelumpuk ya. Saya kata wong siji. Yo sementing kan cukup gawe mangan. Kata wong siji ku wong sing njogo 6 ae. Ayo wong siji 50.000. Sedina piro berarti? Iya kok. Yo 50.000 ping 6 ya. Saya kata wong 300.000. 300 iku gawe wonge tok. Lah entuk sedina piro? Ah, iku. Ya kira bangun-bangun Nah, gitu. yo nyatane dadi ya. Wis dicor kabeh. Ya iuran warga lokal barang warlock ya. Akamsi barang Yo donatur bareng. kabehan itu. Ono anggarane sing ngono iku gawe masjid teko negara yo an. Nek Nah, Dek, pengajuan agak ya jelas ya. Nek Dek duwe yayasan, iku oleh anggaran teko negara Dek. yayasan ae kurang bentuk. Nek gak duwe yayasan angel. Koncone Galicung akeh wis duwe yayasan iku. Dulure Galicung. Pengajuan ngono ku cepet deh. Pinjol ya cepet. Hah? Pinjol. Rian meneng-meneng akeh. Cepet. Bisa wedi diparani masalah. Nyelang kok di Oh, tulinan pinjol kok wedi. Ya, no ae. Limitnya yang gede. Ini hari ini mau lanjutin tadi ya guys ya. Stabil ya nih, cepet. Ah, banjir. Gagal ini cepet nih. Oh iya. Kemarin Banjir. itu hujan becik tapi terus ya. Gak apa-apa itu jen nom jen dincepin naik. Yo buat bibit ngono tok. Ya kan wis buat bibit iku wisan. Karena wis siap bibit akeh tak guru kagak. Ah itu hari tuku sih tonggone jakel. Hari tuku nang tonggone jakel. Ah, semua. Yo ndedel dhewe biasa iku. Suwen. Wong tani iku biasanya nggawe bibit dhewe. Ayo kesuwen. Yo gak yo nyen ngono carane. Makanya ini. Bibit tuku yo. Liyane lho wis panen. Bibit tuku yo nambah anggaran mana nih bibit tuku ya. Gak apa sih. Wong Nambah duit anggaran mana? 30 juta loh. Nah, 30 juta. Pakai. Ini Brambang ini loh. Apa kuning kok enggak? Gagal nih. Yo iku cek aku jajal iku ya. Brambang nandur musim hujan lho. Orang tahu tuh mon aku mungkin nandur Brambang iku. Iku jajal ya jelas iku. Kuning godhongin lho. Ya, Mas. Luntas iki. Rawa mok yo. Wis bener-bener pari sama jajal. Doi bakmi lho. Nah, Yang bakmi. Melipir. Terus KTP mana yang melipir? leper temen ngono piye ya, worth it agak ya. Worth it. Gak mungkin gak worth it. Worth it tapi kudu all in. Worth it tapi kudu all in.
Enggak wong Indonesia iku apian. Masih aroma-aroma iku apian. Cuma Cara sak kampung iku sing 70% iku apik ya. yo 20% wis. Oh, nih. Masih sampe gremeng ngono tapi ngekei. Jangan api. Yo. Ini karnaval ning kene kok ana sing delok iki. Nih, sawah tok. Awak tok jangkrik. Delok ya jangkrik. Ini kan jagung. Tetep rono arahe. Yang wisata sabun kan finisi kan horep ya. Iku kan di tengah sawah sih, tapi Iya. rame. Ya sing delok ya jangkrik itu. Yo kae rame dingi kok. Rame ini ku tok jembatan ngono. Wes itu. Wah, iku asan horeke lah. Lah iya tuh kok sampai mlebu ate wisata nang gone aku. WTS iku ya wis sepi. Padha kabeh sing joget pisan. Semangat-semangate ku ning jembatan iku tok. Nang wisata Saben iku orkesane sing rame. Ora tau delok kesane. Dangdut, apa dangdut mbok wayang karo. Apa niku jenenge acarane orang delok ya. Itu daerah dhewe soalnya. Mlebune angel rame. Kudu parkir ya males. Agak. Kan ungu ae orang delok. Padahal ngarep omah. Jadi ngarep omah gak metu kepet to. Lah udan. Sopo kate? Situnya berang tak gak wong iki. Jadi tantun-tantin. Lah, nah, tak kira nyabrang. Ternyata gorong positif kok kali cungok. Nah terus Yo. ate budal. Empu aduh. Kepet to. Jadi Senin, tak kira wis positif ya. Ya bae ngenteni. Jadi iso budal bareng yo. Iki digawe nguruk tol iku jelase iku ngeruk gunung iku ya. Apa? Digawe nguruk dhuwurna tol ngene iki ya. Kan dhuwurna sih. Hah? Lemahnya jelas ngeruk gunung ini. Apa sih? Hah? Apa sih? Justice. Oh, dukur ya nguruke. Make. Sih. Justice. Dewe nek gak gunung ya gak iso oleh lemah sakmono kae. Enak justice. Coba pasir teko anu. Toko kono dipindah rene. Toko kene dipindah rono. Musar ae. Muser ae. Ya ora kalong, cuma dipindah nggone. Dipangan ya ora, jus. Pindah teko Gunung Kelut, teko rene. Teko rene digone Gunung Kelut. Ya nek dibangun ya kalong ya. Apa? Pasir. Pasir.
Tapi kan dadi omah sih. Ini Ya. omah di Ambrono ya dadi pasir mana sih? Ya itu kok pasir dadi omah ya kalong ya pasire. Ya ora ya. Pancet sih rupane pasir. Ya dadi omah tapi Tapi ya pasir. gunungnya sing ilang. Sebab Jadi enggak. kita berangkat kesiangan bos. Tak bawakan gorengan buat rekan-rekan. Oke guys, besok kita sambung lagi. Terus